Tepusmu ngendi? Tepuse Purwodadi. Ainun Purwodadi. Tepus. Heeh. Kowe anake sapa? Anakmu jare. Matur nuwun Pak D. Iya. Heeh. Ngasta mic. Heeh. Nek kuat ora nganggo mic ya ora apa-apa. Heeh. Heeh. Ajeng ngunjuk sik mboten Pak D? Pun. Mpun. Lah kopine nembe dugi kok. Ijek panas bulat-bulat Wah. kaya ngono. Kok ngenteni adem ndak ilatku melocot mangke. Nggih. Nek men adem kopi, nek men langsung adem, Nggih. wacakno surat Yasin ping 3, Dik. Tiwas tak tu leboni parasetamol. Oh. Tak Aku pangan pokoke. Sugeng dalu Mas Yusuf, Sugeng dalu, Pak. sayangku cintaku. Padha lanange. Lho Mas, Pripun? dhuwur banget. Lah ya Iki wis lumayan. tele-tele. Nggih. Dandan neng kono balik rene lah iki dadi tele-tele. Te. Teko kene jek mbok siksa prau layar iki mah lho Mas. Lah ya nesu, moh maem terus ah. Ora. Aku nek nesu ora mau maem kok. Lah? Aku nek nesu uda kok Mas. Beda ro sinden-sinden beda. Luar biasa, Iya. luar biasa. Ngiras-ngirus. Iya. Menghibur warga masyarakat Kedungpuh Heeh. karo ngiras-ngirus nonton pasar malam Mas iki. Untung pasar maleme apa wis rada surut. Nggih. Iki nek pomo ora iki kapal kan nek ngelakson pas kupingku lho Mas kae. Tot. Lah ora apa-apa, men semangat kaya ngono kae nggo penyemangat. Iki penyemangat tenan, luar biasa. Nggih. Iki Kedungpuh. Kedung poh. Poh. Ya lali kok ya wong rene iki ya tak hitung lagek ping pisan iki kok. Kedungpuh iki hebat luar biasa, Mas. Liripun? Iki survei. Nggih. Sekecamatan Lipar. Nggih. Penonton wayang terbanyak malam hari ini ana ing lapangan Kedungpuh. Tepuk tangan untuk masyarakat semuanya. Luar biasa. Mergone terbanyak mergo napa? Mergone ya papan panggonane Bowero. Ora. Sebab- Mergo sak nglipar sing wayangan ya gur kene bengi iki. Ngono. Coba nek ning pengkol nek wayangan, kan penontonnya terbagi. Ngono. Oh dadi sing wayangan mung kene tok. Mula aku mau dibel Mbah Waloyo. Pripun? Tak melu toreng ngono mau. Oh dadi prei doan iki mau ya Mas. Luar biasa. Iki tenan Mas. Nggih. Lagi mlebu rene iki sawangan iki wis nyenengke. Lah nggih. Dadi wis meriah banget ana Kedungpuh kene iki. Teko jret iki neng kono pandanganku neng ngarepe toko martabak kae Mas. Nggih. Sebelahe toko mainan. Nggih. Wayangan enek wong dodol kotang iki ya lagi ning kene. Ih, sebelahe toko mainan bakul kotak. Sing ngono kae ta? Diler ngarep Mas. Heeh. Aku yo wah nonton menawa cocok aku ngono. Heeh. Tak njikok tak balekke. Lah? Sir karo nukokke bojoku ra sida. Lah? Bojoku ra tau kotangan kok. Mas. Balekke. Balik rono. Kuwi enek martabak. Nggih. Aku nek kelingan martabake kelingan gendro karo rame ro bojoku. Lah pripun? Ulang tahun. Nggih. Tak tukokne kathok jero. Nggih. Keciliken. Terus Aku terus mbok pengalaman tuku martabak. Ayo meja tak kei keramik. nggih. Wathok tak keplek-keplekne kaya martabak kuwi Mas. Ben melar ngono Ben kok melar piye? bojoku nek sandike tak ukurke, kurang tak keplekke meneh. Kaya gawe adonan martabak kae ya. Kotange gede-gede. Mas kotang.
Luar biasa. Nyenengke tenan. Neng murah kuwi serba 35 kok. Hah? Sing neng ngarep desa mau larang regane. Kok iso? Lah saiki monggo ya. Ki piye? Kok apa-apa ki nek bagian jaba ki pancen murah. Nggih. Sing larang kuwi jero. Nggih. Lagek lara wae nek larane iki bagian jaba murah tambane, Mas. leres. Nek jero larang. Nggih. Lara jaba panu kadas kurap. Gatal jamur. Nah, kuwi tukoke salep 88 8.000 Mari. Mergo mapane ana jaba Jaba. mula murah. Nggih. Ning sing larang ki ning jero jantung, kolesterol, paru-paru, ginjel, usus buntu. Nggih. Lah kuwi larang, Mas. Nggih. Kurang bejane nyawa katut. Leres. Nah, kaya pakaian-pakaian sinden ngene iki. Heeh. Iki pomo kebayak sak yuta. Nggih. Nah, murah wong ning jaba. Heeh. Nah, terus jarik. Nggih. Jarik iki ning klewer 250 wis Wis entuk apik. Nah, sing larang kuwi sing dijariki. Heeh. Kuwi kok ngantek sing dijari iki luwih larang timbang jarike. Heeh. Berarti jeroane bosok kuwi, Mas. Iya. Bener. Oh. Logistik. Heeh. Logistik iki pengiriman barang ki. Logis. Lah, logis ora logistik. Oh, ketua MBG. Mudeng logistik barang. Wah, sungkem bekti kula katur Bapak perangkat desa. Mbah Lurah, Pak Dwi nggih. Pak Dwi kudu kenal karo beliaune lho. Nggih. Sugeng dalu Pak Dwi. Endi ora? Iya, angger jempolku ki engko mandek lah ya Pak Dwi ya kono kuwi. Geng dalu Pak Dwi. Lah kae lho. Nah. Oh, lah nggih wong lagi goleki kok nggih. Sehat selalu, panjang umur, kathah rezeki. Matur nuwun nggih Pak, pun nimbali kula. Nggih, lantaran dipun timbali Pak Dwi sowan lontar lapangan mriki, tegese Pak Dwi ikut mensejahterakan hidup saya untuk 3 hari ke depan. Nggih. Matur nuwun. Luar biasa lho Mas. Kedung Poh. Nggih. Tahun wingi nggih sampean. Kula Nek pelataran neng Balen, Bali, heeh. Nah, gandeng penontonnya ora mot. Nggih. Iki kayak ke lapangan. Nggih. Ngono. Sesuk iya neng kene meneh. Nggih. Tahun ngarep. Pertanyaane, Pripun? nganggo gareng pora tahun ngarep. Ya nganggo nek isih selo tanggalane isih jenengan urung ngejob ngono nganggo tetepan. Gareng wayang kulit apa wayang tetelan? Wayang iki. Oh, tahun ngarep ta iki? Heeh. Tanggale pinten wulane napa Pak Dwi kula panjeri sekalian Pak niki. Kudune sing manjer ki ya Mbah Lurah ora kok jenengan. Strategi pemasaran ki saiki sing ditanggapi sing manjeri. Oh ngono ya? Wah, aku nek esuk lho Mas pit-pitan terus kampung. Sapa nanggap tak panjeri saiki kula ngoten kok. Piye lho? Ya tak panjere Mbah Lurah ki kekno. Wah, ya ora. Mboten wis luar biasa. Dongane Mas. Nggih. Kedung Poh pinaringan ayem lan tentrem. Amin. Tebih saking sedaya godolan rencana caket manjing bagya lan mulya. Amin. Pinaringan sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah. Amin ya Allah. Pinaringan injih menika keselamatan sedayanipun. Amin. Kedung Poh sak kiwa tengene, slamet donyane, slamet akhirate. Amin ya Allah. Amin. Klebu tontonan wengi iki slamet sing ditanggap, slamet sing nanggap, slamet warga masyarakat. Dik, amin. Nun. Bersih desa ora luput saka kenduri. Kenduri. Ujubna mangga. Sampeyan rong ujubne. Urung. Aku anggar ngujubne nonton YouTube wis mbok nggo lho. Oh. Lah kek kenduri nang kono ora nang kene. Ora nang kene. Sampeyan urung kenduren mau. Urung. Nggih. Kula dongake muga-muga sedaya memala sageta sirna entek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseser werambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati donolaya tulak sawan Bali dalan. Masyarakat Kedung Poh kiwa tengen sehat jasmani rohani Allahumma amin. Ana sing masuk angin ana sing sakit wengi iki ditanggapke Mas Yusuf Ansor sak kanca sesuk pinaringan sehat Allahumma amin. Tombone mayar ora sah guak-guak duit ning rumah sakit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditaplin jet mampet dibludrul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Kuwi gembiri panganane penyanyi sego goreng senengane gareng karo sinden yen batang senengane dalang. Hei.
Tak tonyo lho jenengan. Donya ki ana loro. Heeh. Ana peteng, ana padang, Mm-mm. ana lanang, ana wadon, Wedok. ana becik. Mm-mm. Dalang ki ya ana loro. Mm-mm. Dalang kabecikan karo dalang sing arep ngrusak katentremane kedung poh sak kiwa tengene. Oh. Ngono kuwi. Kayak aku tergolong. Sampan ki lak dalang sing ngedalke piwulang. Nggih. Sing becik, sing apik, tontonan dalang wayang. Lah dalang sing ngogrok-ogrok sing pakanane batang kuwi sing arep merusak persatuan dan kesatuan negara Republik Indonesia. Nggih, nggih. Ngono kuwi lho Mas. Nggih. Iki jangan tepuk tangan. Ampun tepuk tangan. Lah ngopo? Kalau Anda tepuk tangan hanya akan memupuk rasa kesombongan untuk diri saya. Gareng tralala tidak pernah membutuhkan tepuk tangan. Lah, Yang dibutuhkan gareng tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan. rak meng pendermisan to. Maksudnya ki wis meneng anteng kaya Pak Dwi ngerti-ngerti nanggap ngoten lho. iya. Luar biasa kok tenan. Sodo kawak sapu gerang godho mendak sengkala Nyimpang. nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang Tuntas. Allahumma Amin. amin. Ya, Jangkep, Jangkep matur nuwun. jangkep Nyo, ngene iki. 50. Loh, wah dingaren Mas. Wah, piye to? Masyaallah. Jan, ngene iki ora kleru kok. Matur nuwun berkah barokah Nggih, ya Mas. nggih, Pak Dwi. Nggih, dongake dadi amal kesanane sampean. Amin. Dicatet romo malaikate. Amin. Sumben jenengan sejajar swarga sejajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi Wah. wasallam. Amin, amin. Nggih. Monggo Pak Dwi badhe tindak swarga mboten? Monggo. Rencana. Tiket swarga kok 50.000 iki kaya. Murah. Tiket swarga ki murah sing larang tiket neraka. Neraka. Oh, mergo nek ning swarga ki mung menjalankan ibadah gratis ora bayar. Iya. Ning nek arep kepengin ning neraka kejungkel-jungkel kuwi malah larang, Mas. Lah iya. Wah, kandhani kok entek pekarangan. Le, 50.000 disimpen. Sesuk dadi 500 yuta. Lah ngopo? Oh. Tiket swarga. Nggih, Pak sinten asmane? Pak Rubingan, swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Amin. Monggo, monggo sinten malih, monggo. Iki aku kaya kotak amal ya, Mas. Mangga sing pengen jajar Kanjeng Nabi Muhammad. Heeh. Masyaallah. Kuwi nawala ditampani kuwi, Dik. Oh iki Heeh. Nah, 50 meneh. lah iya. Disyukuri. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada kepada Mas Yusuf Ansor yang paling ganteng Oh ya kene-kene nggo aku kok kowe. dan sogok pesinden. Kok sogok piye to? Soho Soho. Oh, las. lan do meteng Dumateng. mateng. Heeh. Pak Gareng. Wah, nggih. Matur nuwun sejajar Nabi Muhammad. Anu Pak, kula jujuli 20 Pak. Pak Dwi. Pak Duwe, heeh. Tikete 750 iki transporte Oh. 20 iki. ongkir. Ya, laris mulih tuku kulkas kingko. Dari kru ketangkasan pasar malam. Oh iya. Request garwane wong liya Waduh. digarap. Lho, garwane wong liya kok kon garap. Kene. Layange bae duwite aja. Sidaya konangan iki. Oh, sesuk ki angsuran Rek. Kru ketangkasan pasar malam request garwane wong liya garap seragenan gonggo mina. Lho, bojone wong liya digarap sak seragen coba. Kuwi. Mendah ya kahanane ya. Kuwi entuk sak RT no ora wis ngene muliye. Aku ya nampa nawala. Diwaos. Dari Bumdesma Baturagung Kapanewon Nglipar Kabupaten Gunung Kidul. Ya. Dengan unit usaha UPK DBM menyediakan pinjaman kelompok. Kedua, BMT Baturagung menyediakan pinjaman pribadi. Ketiga, toko Waragrosnu di Komplek Pasar Ngawen. Nyuwun lagu Lali Janjine. Oh ya. Nggo ngelingke sing duwe angsura. Nggih. Oh. Saking Pak Direktur, Pak Tukiran, Dewan Penasihat semua lurah sekapanipun Nglipar. Oh Ya. iya. Ki mau entuk titipan saka seksi konsumsi. Nggih. Pak Kasir nyuwun podang kuning tak barengke karo
saka panyuwunan saka Pak Rudi Abad Bantul ndedonga mugi masyarakat Kedungpoh tansah pinaringan kesehatan lan tambah makmur. Amin. Amin. Allahumma amin. Ya. Lajeng sugeng dalu Mas Dalang saking lesehan pojok Mbak Puji. Alamat ing teras toko bangunan TB Langga Jaya Paringan Gojo Kedungpoh Nglipar. Buka mulai jam 5 sore sampai jam 11 malam. Nyuwun lagune Diwulung Kidul. Oh ya. Salam saking sedulur HD Nggari RB2 rombongane Mas Sulis Bronjong dan salam saking Ban Rescue BPBD DIY. Ya. Wah iki akeh banget iki. Saking Pak Sularjo. Asli Pidalem Nglorok sakmenika wonten Amerika Selatan Suriname. Kagem warga masyarakat Kedungpoh, warga Nglorok, Mojosari, gantungan khususipun kagem warga Kordes Kedungpoh ing Jabodetabek mugi sedaya sami sehat. Sami manggih guyub rukun kompak selalu semoga Kordes Kedungpoh semakin ngrembaka. Amin. Kagem Mbah Suratman sing lagi nonton live streaming wonten Cipulir Jakarta Selatan. Mbah Suratman niku penggemar berat Mas Yusuf kalian penggemar berat Pak Digareng. Saben live mesti Mbah Suratman selalu pertama kali share ke grup pundi kemawon. Matur sembah nuwun Mbak Niken ingkang nyekar. Matur sembah nuwun tembange podang kuning sampun sawer transfer 1 juta. Matur nuwun alhamdulillah. Dibaleni nggon apa nyekar kuwi. Ingkang nyekar Mbak Niken. Bales ana layange. Pripun? Lah nek nyekar ki jenasahe sapa? Nembang. Nembang. Iya. Senane ora. Sinden diteke. Nah, Mbak Niken sing disuwun pertama. Mbak Niken. Iki. Heeh. Yo, Mbak Niken. Iya. Mangga. Ansor laras jeneng karawitane. Wiyagane semeleh kabeh rasane. Ayo masoyane sindene. Nanging nganggo akeh-akeh anyar neh. wis suwe ra metu. Bar dicet kok metu meneh kok dadi anyar. Jenengan sok ora melu dadine ora ngerti. Sok ora melu latihan lho jenengan iki. Repot. Repot ngapa? Ganti popok. Heeh. Repot. Mbak Niken sing sowan Nggih. nuhuni dawuh tembang sing dikersake sedulur Cipulir nggih. Cipulir sama Pak Kasir tadi nyuwun podang kuning. Oh, ngoten. Wis ditransfer sak yuta. Ki nang kene eneng dhuwit 100, 200. Nah, 200 iki bagian kasinden. Alhamdulillah, matur suwun Nggih. nggih Mas Yusuf. Mergo jenengan sik nembang. Terus iki 50 nggo kas wiyaga. Mas Klimin, mriki Mas. Kene. Ini ndak rene. Kayak bendahara wiyaga. Iki bendahara wiyaga iki bendahara sinden. Heeh. Terus kayak Mas Adi kae sesuk sing ngurusi arisan Ansor Laras. Ya. Sampean bendaharane krawitan. Ora kok nyupleh, takon. Nek 50 ki ngedume piye semene iki? Lah nglumpuk akeh kase Ya kok. dilumpukke sik to Mas Gareng. Oh, malah kasih akeh. Tak utange ndang. Kali lipat 10. Hah? Balik kene 10. Iki krawitan apa Bang Plecet jano? Jenenge berkarya kok ya di. Berkarya ki grup pasar malam kok. Ayo. Ki iso nggo tuku kotang sinden-sinden ya Mas Gareng. Iki. Iya. Yo 35 kok ya. Iya kan 200 setok 7 to. Elok wis. Iki mulih kotange anyar ning kene. Lah tak nggo ning jaba ben ketok anyar. Ya, nyuwun ngapura karo Mbah Lurah sik, kowe mau ora. Pak Lurah. Duit mau. Pak Lurah. Lah mau anu Pak Lurah ki rak ya guyon biasa to, ngatos-atos Mbok De. Ngono to Pak Lurah. Gek liwangsulan ki Mbok Demu kuwi ngono kuwi. Lah aku ora ngerti nek Pak Lurah. Aku mau yo ora ngerti nek beliau ki Pak Lurah. Lah Nah. iya to. Wong dugi mriko ki sing markirke ngabani markirke mobilku ki yo beliau. Tak kira tukang parkir kuwi mau kok. Kok malah ngono. Kanan ki. Dok wis lebat dok wis. Jebul Pak Lurah. Lah nggih Pak Lurah menika. Tegese Pak Lurah ki anu ora bedak-bedake Waras. tur gelem nyarirani piyambak apa sing dadi pakaryane. Merakyat. Nah, elok. Pak, iki kula lho. nuwun Pak Lurah sugeng dalu. Ya Allah, Pak Lurah ki gagah ya Mas Gareng. Oh, jeneng asmane wae Pak Dwi kaya. Nggih to. Nggih sehat selalu ya Pak Dwi.
Nggih, Pak. Masalah. Sehat-sehat nggih, Pak. Areng apa? Arep- Ya paling ora ndongake sing becik to. Ning Nggih. pasar legi tuku gelali, muga-muga Pak Dwi pinaringan kathah rejeki. Amin. Ayo, ngono. Ayo. Mekakah ning dhuwur sumur. Eh, Mugi Pak Lurah panjang umur. nek mekakahmu ning dhuwur sumur iku ora kok panjang. Lah, Lebar. ya ngalah. Nek neng dhuwur sumur ki ora mekakah. Apa, Pak? Ngilo. Ya ora urung karuan kok ngilo. Lah. Sumure asat kok ngilo. Nggih, Mas Gareng. Nembang. Puding konang. Podang kuning. Udang kuning. Aja diwalek kok. Mula ora nembus kuwalik meneh. Nah, coba bawa sik. Najan. Ngagem bawa. Heeh. Oke. Ya, gentenan ya Mas So. Gareng. Iso to? Lho, eskar. SKRI Sarjana Karawitan. Sarjana karaoke. Wah. Dadi padha kanca-kanca iki ya. Nadyan wujuh temong peksi Cahe ayu, Heeh. suarane apik, Heeh. emane siji. Apa? Kok rondo. Lah yo Mbah Lurah pripun niki katerangane? Pun Mbak Lurah mbok menawi Nggih, Mbak. ngersake napa mantu-mantu elekan napa ajeng dipek dhewe napa. Maksude diadopsi ngono lho. Kaya kucing e diadopsi. Ngadopsi kayane ragate kakean. Iya. Lah aku golek dhewe lho. Ayo. Matur nuwun Mbah B, Mbah Lurah Kepek kepareng badhe jengkar nderekaken tindakipun ngantos-atos sehat rahayu sedayanipun. Iya, Oh, Mas. nggih. Kapan ya Mas Kepek wayangane? Wis wingi, Oh, baru malam minggu, ini. wis bar. Pun bar nembe Wis wingi. bar. Wis bar. 2 hari yang lalu Mas 2 hari Gareng. lalu. Nggih. Makasih. Bintang tamune udu Mas Gareng. Ora apa-apa, sing penting wayangan lumadi. Nah, nggih. Nanonino nana. Alos manis tur mrak hati monggo Mas Gareng. Aku Iya no 5 juta kok. fitnah. Lah piro? Ora ngerti kok ngarani garange 5 yuta. Lah piro? Arep ngenyek Pak Dwi warga masyarakat Kedungpuh kok. Piro? Aku wengi iki nang kene iki 17 yuta 500. Kok larang mah. Karo ngukuti pasar malam kuwi lho. Pira-pira ditampa to, Mas? Nggih. Wis suwe nggonku ngelalono. Iya. Goleki si podang jenar. Ora. Urung. Iba bungahing atiku nyanding bisa dadi tamba. Kodang kuning klangenane Mas Tarno Tani Ajaya. Nggih. Oh, nggih. Mbah Tarno titip uga Mbak Ira saka Taiwan ngersake lali janjine. Oh, Ya. nggih.
Terus iki saka Bekasi nyuwun saking Pak De Suratno nyuwun Suminten Edan. Oh iya, Wis dikersake. iya. Terus saking Pak Suradal ndedonga salam kagem sedaya nyuwun pepeling. Oh iya. Pak Suradal Kulon Progo. Iya. Ya. Podang kuning rumiyin iki nggih. Podang kuning. Kodang kuning. Esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran aku goleki sing tak sayang moben mitranganku goleki ora krasa esuk
variasi. Baleni nduk Baleni. Aku ben iso menyesuaikan. Heeh. Pak seranane son bekat pulo teken. Ayah. Wah, jane. Ateng. Aku nek ngene iki bahagia sebahagia-bahagia. Berkonco wirang seneng ya, Mas? Yo piye to cita-cita hidup iki piye carane kanca wirang kok. Anda modar kami puas ngono ya prinsipnya. Garap iki kene iki. Bisa. Kadang ora mung drang tak drang tak gleng ngono kae ora. Garape ngene iki jenenge kreasi. Garap Kreativitas, garap kewirangan. garap kisinan. Anyar iki mah. Ora nesu lho, Teng. Engko ora gelem madang. Heeh. Malah gelut. Den pun dipenggalih mengke mawon pun. Nggih, matur suwun nggih sampun. Nggih, Mbak Niken. Inci. Ya, Piye jas Mbak Niken ana dawuh Ngedeke cah loro. Padha-padhane cah tepus. ya. tepus Gunung Kidul. Iya. Sing pundi tepus iki? Iki karo sing kae, sing kaya limbuk iki. Heeh. Niki. Heeh. Mbak Yoga. Oh, Mbak Yoga. Ya. Mbak Yoga kalih niku. Iki. Ya. Salamah. Ya. Yoga dan Salamah. Sepatu apa? Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenangan. Lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bung rambut kembali. Wes bener selendro malah. Perjuangan. Perjuang meh pitulasan. Lho iki sasi Agustus. Heeh. Delokne Hari Kamardikan Republik Indonesia. Bisa. Lagune apa iki, Mas? Halo Bandung. Halo Bandung. Halo Bandung berarti Jawa Barat iki. Heeh. Halo Bandung nglipar ya nek. Piye? Iki mola Halo Bandung Jawa Barat. Sing original. Halo Bandung nglipar ki ono. Piye? Oh, ora tau nonton kaset. Lah aku ora gablek kaset kok. Apa wartane Bandung? Apa kabar? Heeh. Mbok kutha Jawa Kulon, mbok kutha ki ibu kota. Oh iya. Apa wartane Bandung? Kutha Tandamata. Oh. Kenangan tondo. Heeh. Wis suwe aku ora ketemu slirane. Saiki wis ngaso mangan geni. Kok dadi lautan api iki kahanan kono ora kok mangan. Laut ki nek nggonku ki laut, leren mangan. Lah cara kene beda. Lautan api mangan geni. Yo anak pring rebut meneh. Kok anak breng? Bung, Halo Bung, ayo Bung rebut kembali. Bung ki anak pring apa anak wong? Anak breng. Iya. Pangan aku kuwi kok. Kuwi lagu-lagu perjuangan. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau. Bisa ta? Sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Indonesia. Aku Berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Ki umum. Heeh, biasa. Biasa. Enek dijawake kaya mau meneh. Anu nek ayoan nek uyo nek iyo i. Heeh. Kowe khusus A. Ah, Jadi nek aki ora kok dari Sabang ora. Dari Sabang sampai Maraka. Ki A terus. Heeh. Iso ta? Yo. yuk. Ayo coba Salamah. Nah. Dari Sabang sampai Meraka berjajar. Kok berjajar palau. Pala orang nggo u, pala. Nah. Pala sambang menyambang manjada sata atalah anda nasa. Lulo. Betul. Heeh. Aku O. O.
Doro sobong moro koper jujur polo-polo. Sombong menyombong menjodoh soto otolo ondonoso. Jos. WI. Ya. Ayo I. Diri siping ya. Diri simping simping milike bijijir pilih-pilih. Oh. Simping menyimping menjadi siti. Wis mandek. Wis. Lah urung rampung. Wis teko kono wae. Lagune napa Mas lagune? Wis Tak kono terus wae. kesek. Ben jangkep lagune iki mau ya tekan Kasih ngomong jangkep. Darah Sabang. Darah Sabang sampai Marka berjajar pala-pala Sambang menyambang menjadi wisata adalah Andranasa. Doro sobong moro koper jujur polo-polo. Sombong menyombong menjodoh soto otolo ondonoso. Ayo. Diri simping simping miliki bijijir pilih-pilih simping menyimping menjadi siti. Wis. Siti nonton pasar malam. Wis. Siti nonton pasar malam. Wis. Urung rampung tak terus kesek. Ora usah diteruske, ngenteni keluargane urung do mulih. Jek anak sing nang Bandung, anak sing Jakarta. Nginep ora usah sik teruske. Kuwi nek Sripah. Hah? Oh, ayo tembange. Nah ngono, kok duralan teruske. Wong kowe yo duwe kok dadakan teruske. Lah justru Duwe duwe lagu kuwi. kuwi lho, Nah Mas. iya. Nah ya, ki nggo persiapan 17-an. 17-an. Lomba. Semangat. Awake dhewe iki tanpa ada apa pahlawan pejuang para pahlawan iso apa? Iya. Paribasan tembunge awake dhewe saat ini ki mung garek nglungguhi sing jenenge Klasa Gumelar. Mung garek nemu penake. Wadene rekasane wis dientek-entekke mbah-mbah nenek moyang para Itulah Indonesia. Ya. Ya ngono Mas. Nyiping menjadi Siti ya wis Siti wae. Siti wae. Siti ngeyel ae lho kuwi. Tak mangi. WhatsApp Siti tuku kotang kae lho. Wis. Wis. Wah anyel-anyel tak goleki tenan cah iki. Kon wis kok ngeyel. kok mboten dintekke to? Ora entek nggo sesuk dinget kok, Nduk. Sesuk neh. Senenge lagune apa? Kok sik kenalan sik karo warga kene. Iki tahun wingi rung melu kok iki. Urung to? Urung. Asmane sapa Cahyu? Nggih, nderek nepangaken nggih Bapak Ibu. Iya. Kula Ainun. Ainun ki moto. Kok moto? Apa? Kepala Roksun. Heeh. Ya toh, rambut Sahrun. Heeh. Moto Ainun. Basa Arab ta ya? Lho piye to? Lapangan nombo alun-alun. Omah sepur stasiun. Oh iya. Garisan dawa Mistoratun. Wah. Kono kuwi sekolahan kuwi jenenge Madarasatun. Wah. Dong apa ora? Heeh, dong. Aku kok tukang pijet nglipar. Lek tun. Oh, apa? Aku kok Ama baju. Ainun. Nggih. Dalem endi? Kula tepus. Tepus. Tepusmu ngendi? Tepuse Purwodadi. Ainun Purwodadi. Tepus. Heeh. Kowe anake sapa? Anakmu jare. Lah iki kae. Agni palwaka siking geni. Sik. Guna dahana len. Lah wingi jenengan ngaku-ngaku. Sing ngomongi nek aku bapakmu sapa? Lah jare wingi Mbokmu. Hah? Mbokmu sapa? Yuli. Oh dadi mbokmu Yuli ki ngomong nek kowe ki anakku. Lah jare kathoke jenengan Keri nek ngomong. Wingi kae. Ya bener, katokku ki pancen kairine nggone mbokmu. Nggih. Ning kabar sing tak tampa saka Yuli jare kowe ki mben digugurke. Gini oh injuk dadi semene gedene nek digugurno. Lah iya. Oh alah. Rene sangu rek ta kowe mau. Lah ngapa? Langsung bel. Napane sik bel? Iki. Ngapa? Terus aku tak dandan sik aku. Napane sik bel? Bocah ki nek jek polos ngene iki.
Isih sekolah. Tesih Neng ndi? ajeng. Maksudnya niku mau sekolah gitu. Oh, arep melanjutkan. Lulus apa ta, Nduk? SMA. Terus iki arep melanjutkan kuliah. Nggih. Neng endi? Jeng teng Bantul. Ning teng lanjut. Gon apa kuwi? Cedak pantai mriko. Oh. Cerak Joko- pantai, ngopo kowe repan? Sekolah. Lah, Kan yo. ono sik cedak pantai. Apa sekolah napa ning cerak pantai? Yo ono sesuk dolano dhewe. Lah yo karo kowe. Oh, alah. Gur arep jaga villa to kowe. Kok jaga pila? Jenengan wis tahu mesti to. Ya karo Yuli mbokmu kuwi. Mula ngantek kathokku keri katut ki ya karo Yuli mbokmu kuwi. Neng kari tenan. Heeh. Dek kari Kleru. napane? Jadi kathokku dienggo mbokmu, kathoke mbokmu tak enggo. Tak enggo mlo aku ngene iki lara kabeh lah tak tilik oh lah nek bordirane. Ora penak. Bordiran kepiye? Bordiran kembang-kembang Mas. Heeh. Kok ora penak men aku ngono. Biasane niku ngarepe enten kompekane. Kompean ki apa? Apa ya? Cara kene ra ono. Sak. Klampean nek cara kene klampean. Kompekane nekku. Lah iki nek cara kene Luweh. Nek nggone mbokmu ora nek kompekane. Kek napa? Ning kompekane ora ning enek tulisane sablonan. apa? Ada lowongan ngono. Kok Wis ya, apa gedeboke pegel to Mas kok mbok pijet. Guguk asmara. Iki urung kenalan kok. Aku wis Siti iki mau lho. wis. Tahun iki wis rene. Wis nek kene. Sampun. Oh wis rasa kenalan. Jenengan? Hah? Jenengan? Sudah. Sudah. Wingi melu? Lho ora. Nyingkar. Ya. Ayo, Anak Nun. Yuli. iso lu. Karo Pak Etik ngono iki piye? Nggih, Pak ngapunten. Kowe Lah iki- ndi sangoni? Sangune ndi? Pak E lagi golek cerewet. Kuwi adine damar kowe iki. Heeh. Aduke damar ndi lho? Siki nek ora digenah. Engko kowe nduk tak genahke. Nyingkar nyingkur. Mbokmu jesok senam ngono kae nek sore. Sesok senam. Lah aktif. Oh. Lah jare jenengan sik anu ngekon ben awake api. Iya ning kathoke tak kon ganti. Mosok anggur senam ning kantor kelurahan nganggo kathok training SMP Muhammadiyah tepus ngono. Tulisan. Lah nek wong ki apik sing sakonone to, Pak. Terus tak tukokke lho. Tukoke apa? Tak nggo dhewe ding. Medale jedal. Bahasane lho Nun. Ki ngertian dhisik lahir lah tak pidak ngono. Jedol. Buka kamus jedol ya. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Kuwi sing ninting Pak gurumu to mbiyen. Nggih lho. Lah iya. Aku ket mau jane iku ya rek menyapa ning aku wedi. Lah iya. Kae ngopo kae? Nguyuh. Oh. Dong, ora. Wong nguyuh kok ajak-ajake mbok kon ngopo? Kon ngewangi piye? Nggawa HP nguyuh, Mas. Saiki nguyuh nggawa HP. Lah arep nggo ngopo ya? Live streaming. Lah Guys, pipis guys. Guys. Nggawa HP. Nggo colok. ayo saduk jatase yo. Lingsem yen Lingsam yen kemutan lelampahan kang
Iki engko sing sak ramban gubuk asmara terus dicemplungke ning dangdute lali janjine. Masa gubuk asmara? Heeh. Mesake wong wedok lho, Mas. Lah ngopo? Lagune Heeh. tanpa bantal, tanpa kloso. Lah ora gatel mbok dilemek-lemeki plastik ngono lho, Mas, ngono lho. Oh, lagune iki ngono. Kuwi iki cakepan lagu. Ora usah dinalar. Nesu ora mangan lho. Kuku sing dupa kemelon. Ijik Oh isih. Tresno tulus nadyaningku bekas Ayo, mangga. Langsung dangdut wae, Mas Majolan Drut. Ya, ya. Manut buri. Susure kalu kaya-kaya ngelingake gubuk asmara apa gethuk Mas? Kok gethuk kuwi ta? Kaya-kaya ngelingake. Senggaan. Hah? Senggaan. Gubuk kae nyimpen mati piye-piye entu mangko saiki. Kaya-kaya ngelingake gubuk kae kebak crita. Ha. Nyambung kuwi. Kaya-kaya ngelingake gubuk kae iki kebak crita, ngono lho. Crita mangan gethuk nang gubuk ngono. Lah mbuh nek kuwi. Terserah sing nang gubuk. Kaya ngelingake gubuk kae gethuk. Nesu. Ora. Mau maem. Ora. Aku wong lanang sabar. Iya. Sak sabar-sabare wong wedok iki isih sabar wong lanang. Nah, lah wong lanang iki pokoke kudu sabar. Nek wong Jare sapa? Oh, anake Yuli iki nek diomongi ngeyel. Wong wedok ki ya sabar jenenge kedunungan apa asek segara ati segara. Ati segara. Mula atine segara. Ora bae. Lah wong wedok lho pun nglairke, pun menyusui, meteng. Apa meneh resik-resik, asa-asa.
Ndak liyane ngejo. ki wong wedok. Lah nek momong anak ki sapa Pakde nek karo wong wedok? Heeh, sing wedok ngomong anak sing lanang joto ya. Nek apa? Nek ora enek wong wedok lah apa gelem dianak? Apa iso dianak? Masa wong lanang? Aku kok diwulang anakku to iki. Lan jenengan ki kok ya Lho wong lanang ki ya rekoso, ngupaya boga golek pangan. Ya toh? Iya tak belani. Sing maune kulite putih dadi Ireng. Wong lanang merubah warna kulit demi warna duit. Ya toh Mas? Bener. Awan teko wengi tekuk kringkel apa adus keringet. Kuwi dienggo keluarga. Wong wedok ya iso ngono kuwi. lho. Rati bolo to kowe. Lipar ora nek wayangan liyane kene ya Mas. Tak Masuk. pindah rombongan aku Mas. Masuk, moh maem. Tegese ya wong wedok ya sabar, wong lanang ya luwih sabar. Ning tetep wong wedok. Sik luwih sabar. Napa wong lanang iso manak? Teneh mbledhos ya nun ya. Wong wedok iso manak ki nek ora disetrum wong lanang kok ngendi. Nyetrum kuwi ya rekoso, Nduk. Piye carane nyetrum? Ya. Ngene, golek kabel monceke gek dilaten lak menyang. Ki iso manak. Yo tak nyoba nek ngono Pak De. Aja. Anu sesuk selondok kowe. Longgar, sesuk longgar. Nggih. Oh ya wis syukur-syukur. Lah ngapa? Arep tak yasinke nduk kowe. Ngomong Iki iki tek sok kaya bene diase. anakku tek kaya ngene iki kepiye. Lah mbuh mbiyen tokmu pas produksi kepiye? Lah lek nyetrum keseron. Nah. Dadine ngono kuwi nek keseran. Nun, rene ae Nun bapakmu sia-sia karo kowe kok. Lah nggih jebul nyetrumi mamaku to. Ngopo kowe? Bel Yuli. Lah kae wonge lho Pak. Ndi? Lho mencorong. Ditutno trek pesut to jare wis nyetrumi Yuli nek ra mudeng Yuli. Catatan kayak mlebu lali janjine. Ya. Lah gethuke. Ora, wis entek gethuke. Catatan sajroning ati. Lali janjine. Di mana anak kambing saya? Sikil
joget apa? Joget semut. Tari semut ora model. Ora mudeng sing viral. Lagi viral loh, Mbak. Ngene lho. Coba. Nyoba. Nyoba. Piye coba? Mendak. Mendak pisan apa mendak loro? Ya tuwang mati. Ngene. Maju kene lho. Nah. Nggih. Ngene. Mendak. Terus? Tangane ngene. Iya ya. Kiting po. Kanan. Kanan, Kiri. kiri. Terus Kanan. Mangkendangi, Mas. Mangkendangi dung. Kanan, kiri. Kanan, kiri. Kanan, kiri. Kanan. Nah. Lah aja kaya wong kukueng. apa kuwi iki? Kuwi iki apa? Kukuken ki apa? Kukueng. Kukuken ki apa? Kaya PT filerene lho, Pak. Iki pakmu Nduk. Lagi wong tenan. Lah nek wis wong tuwa mbok ajari ngene-ngene. Ya Yo sing lemes. beda. Aku gawe kowe iki ora ngene-ngene. Ngene. Astagfirullah. Walah. Walah. Esok tak tiru lah. Wah, aja. Aja. Lah ngapa? Kuwi mau ngaku karo Yuli mbokmu kowe ketok. Ya kan aku sesuk yo mana. Ora kok manak iki kanggone kewan. Nglairke. Nai to. Nah, Beda meneh. bocah ki suwe-suwe tak ijoke termos kok saking kok. Ampun to. Nah iki kucing. Ya rasa nesu. Ya ora kok nesu anak wong kok anak kucing ki. Terus apa? Mau maem mau turun kok. Ora mangan ning tak pangan kabeh. Ya wis nek ora oleh nai yo ndoboli wae. Cah ki Dik. Bahasane kok aneh-aneh ta. Cah ngendi to Mas iki? Kandhane tepos. Lah ya anake Yuli kuwi. Heeh. Kok ngene ben urung tak tinggal urung parah ngene lho Mas. Saya gede kok saya pekak. Men. Men ya dipriksake apa tuku sotek kono nek men kok. Men. Ya ora ndokno. Hah? Bu. Kon ngenggokke. Lah nyat girap-girap. Jadi Jan. aku ngenggokke ngene, aku karo nyanyi lho Mas. Piye? Di sana tempat lahir beta. Ya ngono. Apa? Wedi aku. Dari Pakku. Iya Kok nek ngincengi. ora. Pak apa? Dik. Enek semprotane ora? Enek. Tak rondape ya. Oh, senengane. Lah mula ta mula. Wong suwe ora ketemu lho nduk nganti wis lali gaya bahasamu. Lah berarti aku mbok buang, Pak. Oh, ngetok-ngetok nek wong lanang ora tanggung jenengan jawab. kok gelem nyetru metro. Ora gelem nyangoni anake nek wis gedhe. Kowe rasah protes. Wong mbokmu wae gelem lho, kok kowe protes iki ngopo? Lah make lak mbok tinggal. Ora. Ora. Aku Kowe wis nyetru mamaku terus ditinggal. Aku ki ora ninggal mamakmu. Terus. Aku transmigrasi bablas umroh. Oh. Gene ora bali-bali. Lah ning kono jek serepot pake kok, Nduk. Oh iya. Oh, ngerti tak gawa umroh pakake unta cah iki tenan. Kowe ya cah tepus. Tepos. Pak, kancamu kuwi. Heeh, tanggoku. Ya wis. Lah piye? Ora apa-apa. Lah kok terus ora apa-apa? Ya ora apa-apa. Pakake unta wae. Mati bar. Gawe neh. Nya. Uang kagetnya. Wang kaget apa? Isine tagihan kok. Sing apik ya, Nduk. Nggih, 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 Pak. Nggih, ngono. luwe. Nggih, Pak. Nah, ngono.
Nyanyine kok pilek kok kowe. Gara tak serote. Hei. Antil. Bapak karo nyerot umbele anak. Bapak apa? Lah iya ora etuk. Ora. Arep mbok serot dhewe. Nubruk lho. Nang, Nduk. Anak gidok. Janjane kowe ning Sampun, Jeng, Mbak Limbo. Matur nuwun. Kayak wiso. Duduk. Poreget Cita-citamu apa to? Cita-citamu apa? jadi orang yang Tanganmu iki ngopo? Tek kon yo ngenang. men ta panjenengan gelem ngukurno apa? Ngenang ngene. Ya men gatel. Cita-citamu apa? Jadi orang yang beruntung. Alhamdulillah. Aja kaya Pak E ya. Lah ngapa? Cita-citamu apa? Duk? Maling. Ya, mayit. jare. Oh, mayit? Oh. Ya kabeh iki cen besok dadi masjid. Nah, ngerti bocah ki ngerti pisan. Ah, ah. Wis ngerti. Kayak iki tukang gali kubure kok bocah iki. Lungguh, Nduk. Aja sak ngenang ngene. Tangan-tangane dhewe kok ngapa? Lho ning ngarepe Pak Dalang, cita-citane apa? Kula. Kula cita-citane. Sing tak golek iki cah ngene iki sing ora ngerti apa-apa ngene iki kok. Oh iya. Hah? Gelem bayar murah kok ya malah ya. Talenta namanya, talenta. Iya. Makasih Nduk. Ainun Tralala. Ainun Tralala. Salamah. Ainun Salamah Tralala. Salamah barang. Heeh. Salamah gua. Lah, Aku ngomong ro Yuli cuk jenengno Ainun Tralala. Oh. Apa nganggo salamah? Sing demeni sapa iso dadi salamah? ki sing prahmen saka Bekasi ki diaturke. Ya. Ki sik tak maca sithik. Nyuwun lagune Sumandring. Wah, iki lagu nganggo keyboard mongko ora nggawa. Iya. Saking Mas Petrel. Oh ya. Jakarta Timur wis transfer 100.000 kamangka. Oh ya. Diganti wae, Mak. Heeh, ganti mau wis gubung asmara. Iya. Rak ya isine rak ya Sumandring. Ya ya. Sumandring neng gubung asmara. Oh iya. Iya. Heeh. Ya. Mbak, iki asmane sing kiwane si Ainun ki asmane Mbak Okta Triple XL. Ya, Mbak. Okta Triple XL. Heeh. Blanyat gede banget nek XL dewe. Wah, iso tak lungsur nggo jaket lho, Mas. Ayo. Monggo, Yo. monggo. Ngadeg kok, Mbak. Tok. Sugeng dalu Mbak Okta. Wilujeng dalu Adi. Lawan sih. Hasan. Piyahi kok le. Sapa sing muni bajak laut mau? Wes to, wes. Kok ya dieling-eling terus ki ngopo to? Iki sangen dia, Mas. Ora kelingan, Mbok. Iki seneng Bandungan Semarang iki. Berkone pedhot. Sing matane PC wingi. Yes, mari. Wis mari. Wis. Nonton. Dah, Kene. wis sembuh ya. Dibaleni mlakune apik lho, Mas. Coba. Sampeyan dangu, apik Oh, iya. mlakune. Coba. Sugeng dalu Mbak Okta. Iya, selamat malam Adi. Salaman riyen kalian kula.
Sehat, Mbak? Alhamdulillah pangestunipun sehat kula apa? Ngapa? Arep apa? Yuli mbok iki. Ngapa piye? Selamat malam. Malam. Emah aku kok ya ngono. Mbok iki. Ngono kuwi apa? Ora. Oh ya wis. Heeh. Nggih, Okta. kula Dalem endi? Cebongan, Melati, Sleman. Cebok. Cebongan. Oh, cebok. Cebongan. Tuwek, kuping tuwek. Cebongan. Mau cebongan kok. Nek semene iki wis ora cebong, Ora. kongkang. Kuwi iki jeneng dusune ya, Mas. Oh. Ya. Oh iya iya. Lah iya cebongan ning kono neng kongkang. Arak ngono. Oh ngono. Iya. Ya, jan- Kenapa kamu kok ngeliatin aku terus kayak gitu? Aku cantik ya? Iya kan? Kamu terpesona ya sama aku ya? Oh, tidak sama sekali. Loh, piye toh? Aku sudah dandan ayu-ayu kok ora duneke cantik. Ya nek umume wong wedok ki cantik, nek wong lanang ganteng. Ganteng. Ning ora kok terus aku terpesona seneng ngono kuwi ora. Loh, terpesona kan dong mesti cinta. Lho iya ning aku terpesona aku nyawang kowe iki sing tak sawang ora pasuryanmu. Apane, Mas? Spionmu iki lho. Iki spione sing siji ora nganggo, engko ndak kaya antena nek loro. Iki nyet mung ngriting tengen terus bocah iki. Ngene lho berarti. Lah mula PC kiwa. Wingi wis Pramen saka Pak Suratno Bekasi. Heeh. Oh nggih. Pramane napa? Samene napa? Suminten edan. Kula dados napane? Ayo suminten apa sok sumintene Pak De Gareng? Ya ora apa-apa. Ah, iya. Ben sing kene kan wis edan. Apa? Kok iso ngarani aku edan iki piye? Ya ora ngerti Kowe pokoknya. ngerti ora titikane wong edan iki piye? Piye? Wong edan ki ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, bengak-bengok, jejak-jejak kuwi wong edan. Kuwi wong edan to? Sing ndi ya kira-kira? Kok kaya ono sik Kene ora enek. ketok iki Ngopo? Mantil mencelat. nek sing mburiku kuwi omong dhewe ngono wong edan po. Kuwi edan golek pangan. Edan ngrembakake budaya ngono lho. Ngomong ae ngarani aku edan ngono. Ah ora Mas, ora. Ora wani. Wong edane ditekoni ngono gesek kok. Lah piye? Mau ditekoni iki apa? Ngono mesti batako mesti. Heeh. Sampean iki napa Mas? Gelas isine teh. Oh wis mari sampean, wis mari. Selamat sudah tidak edan lagi. Mari. De, Suminten. Aja aku dibenet lho kuwi. Suminten. Heeh. Iki nek arep ketoprak iki biasane disiarke dhisik ngono. oh iya, heeh. Ah. Nuwun para miyarsa. Lho, lah sapa sing nyanyi? Aku sing dapuk. Oh, ya wis. Oh, sing dapuk ki kono kok manut wae dhewe ki wayange arep dadi apa manut. Naratore aku. Lah punika to pagelaran oprak ketontrang. Apa? Ketoprak. Ketoprak. Jenenge? Jenenge ketoprak. Mungkret budaya. Dalu punika nggiyara olampahan petilan sampun ngantos kleru petilan. Lakon suminten edan. Wondene diajeng suminten badhe kasta dening Dena Ayu Okta Salsabila ingkang bidhanu saking Cebongan. Sleman po Klaten? Sleman. Sleman yo. Sleman. Awon denten milih dadi Brata apa milih dadi Pak Suminten? Pake no. Aku pilih dadi sing bayari ketoprak. Ora iso, sing bayar aku. Bapake. Wondene ingkang badhe kajibat dados tiyang asepipun Suminten kasta dening Rama Gareng Tralala inggih ingkang nama asli panjenenganipun Bapak Winarno. Cak endi kuwi? Nang BRI enek lho catetane lho. Lah punika sumangga dipun pirsani sesarengan arep pepeh saking iring mriki lumampah panjenenganipun tiyang asepipun Warok guna seco bapake. guna seca. Su monggo. Tok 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 tok. Ayo ge omong. Wis direp ge omong. Pak ketoprake elek. Pak,
Pak. Saka ngendi? Saka nonton wayang Nonton wayang ning ngendi? lapangan Dungpuh. Lah, mbok sesuk ki sisan tanggapke wayang nggo rabiku karo Den Mas Subroto ya, Pak ya. Oh iya. Heeh to. Sliramu wis wancine winengku dening kakung. Lah ya, aku ki wis cecawis ning mburi kae. Aku wis nyepake warna-warna. Sesuk kebayaku sing arep tak nggo sik warna abang ya, Pak ya. Sing paling apik dhewe sing tak duweni. Ya sing abang tapi aja nganggo ireng. Lah ngopo? Engko ndak kaya wong diantemi abang ireng. Ora kok ya aku ki tenanan. Aku wis milih nganu apa jenenge tukang paes, Pak. Oh iya iya iya. Tukang paese saka nglipar kene. Iya, Nduk, iya iya, Nduk. Heeh. Aku jan seneng tenan Pak lek arep dirabaki karo Den Mas Subroto ki sidane ki kapan? Boleh wis ngono lho, aku selak ora srata, Pak. Iya iya sabar. Siji jodoh loro pesti kuwi rejeki kuwi Gusti Allah sing ngatur. Iya. Lah ya Kok nek wis bener. tiba titotok kok Apa? Titi wanci. Titi wanci ketoprak kok ngancing. Titi wanci bakal kelakon sliramu kok winengku dening priya kang utama Den Mas Subroto. Lah ya kuwi sing tak karepke ket wingi to ya, Pak. Jan aku wingi weruh Den Mas Subroto jan bagus tenan ya, Pak ya. Apa ora seneng po ya, Pak? Kok Duduk. Duduk. Loh, bapak ki ngopo to kok malah ngono kuwi? Aku ki arep dirabeki karo Den Mas Subroto lho. Kok malah bapak ki kok kaya merengat-merengut ngono kuwi ki ngopo? Bentukmu lho, Dik. Sedih ngono. Oh, Aku welas asih marang sliramu Nduk Cahayu ning kok kaya ngene kedadeane. Njuri kita omongke apa ora kahanan sing kaya mangkene. Arep ngomongke apa to, Pak? Tok tangane ketawil-ketawil ngono kuwi ngopo to, Pak? Suminten, Iya, piye, Pak? aja dadi gelaning atimu ya Nduk Cahayu. Oh ya ora bakal gelo lah wong aku arep dirabeke karo Den Mas Subroto kok gelone iki gelo kok ngendi? Pengen dirabi, Heeh. bakal ndak rabekke. Nanging Nanging piye, Pak? ora karo Den Mas Broto Cahayu. Lho. Kosek. Kepiye to, Pak? Wong aku ki arep rabi karo Den Mas Subroto kok bapak ki kepiye to? Wong wingi wis rembugan ngono kae. Sing gedhe pangapuramu ya Cahayu. Piye? Gelem ora gelem iki kudu tak omongke kanggo sliramu. Cahayu. Den Mas Broto kedanan cempluk Parsiah lunga saka kene Nduk Cahayu. Aduh, mau ning pasar tinyang 1000 ra keke. Tekan kene malah wis ora kalap. anggepe wedhus. Mau jane 1000 sing Lah iya. mending wis ngene iki wis piye? Iso-isone ya mung diragati mrica, Mas. Dipurak. Bicara iko. Anakku Suminten. Tok. Oh. Bapak njaluk pangapura ya Cahayu. Sing gedhe pangapuramu. Dene bapak tega ngucap iki mau kabeh kanggo sliramu. Eman Cahayu anakku Suminten. Tak dongake jejeg atimu jejeg pikirmu jejeg padang jagatmu. Dene wong lanang mono ora mung Den Mas Subroto. Tangiyo Nduk Suminten. Tangiyo Nduk Suminten. Tangi Suminten. Pak. Anda pusing? Minum biomoringan.
Jaman biyen kok isih nek biomuringai piye? Oh, roda kol. Suminten. Heeh. Mike mati. Wah, jane. Dayane Suminten. Pak, Urip neh. urip iki baterene gak siji. Kok kaya Mike pake sok urip sok mati. Loh, aku kok jo gledak ning kene iki ngopo to, Pak? Keseret truk. Apa Mas? Bapak ki aja sembrono to. Semaput mau ki semaput syok dikandani syok. Shock breaker. Anu semaput. Heeh. Semaput, Duk. Lho piye to kok aku iso semaput ki ngopo to, Pak? Kok yo Anu jantunge aku peredaran darah ora kuat. mumet tenan aku, Pak. Nek mumet tak pijet nggon sirahe. Sirah Nek kowe ki. watuk tak pijet nggon gulu. Heeh. Yen kowe senep tak pijet nggon weteng. Oh. Yen kowe anyang-anyangen Ora. Anyang-anyangan ngendi? Aku ora nyangan-nyangan kok, Pak. ora. Aduh, Pak, kok aku mumet tenan ya iki. Heeh. Kan kan. Loh, panjenengan menika ten Mas Subrata. Iki ten Mas Subrata. Suminten. Pengen. Iki ten Mas Subrata sing iki. Ten Mas Subrata. Ten Mas Subrata. Panjenengan tembung kewe. Iki Bratayuda. Apa to kok Bratayuda? Bratayuda iki Jaya Binangun. Ten Mas Subrata. Iya. Monggo panjenengan gandrung kalih kula. Aja nak dhek arep rapi ten Mas Dene. Suminten. Iki bapakmu, dudu Den Mas Subrata. Kae bapakmu kae. Lah kowe iki sapa? Lho, penonton. Oh penonton. Iki Pripun? Den Mas Subrata ning ngendi ya? Kersa mboten kersa. Heeh. Kedahipun menika dipun padosaken. Oh, ya Mas Broto sing palsu. ben lega. Den Mas Subrata. Ben lega. Hei. Den Mas Subrata. Den Mas Subrata ning ngendi ya iki Den Mas? Hei. Rene sik, eneng kene, Broto eneng kene. Ngendi ya Den Mas? Cek endi? Iki utuh. Den Mas. Oh iki Den Mas Subrata. Iki Den Mas Subrata. Bocah ki nang ndi? Hei. Iki lho, Broto nang kene. Wah pasti Mas Subrata ning ngendi ya? Den Mas Subrata. Cek endi? Iki lho. Den Mas Subrata. Iki. Mosok ya aku kan jelungkup nang kene iki to? Iki. Hah? Iki Mas Broto. Den Mas Subrata. Sapa jeneng bapake Suminten sapa lho? Hamba Allah. Tindak mriki. Oh iya. Waduh, tegesane sapa iki? Cek endi? Jangkrik minta tegesan iki. Mbok aja diguwak nang kono, Dul. Den Mas Subrata. Nek dene dhewe iki arep mantenan dene. Wah, iki garange pincang tenan, Dek. Den Mas Subrata. Ayo to Den Mas. Prayogane mangkene, Terus Kiai. pundi, Kiai? Wong arep rabi mono kudu ya wis dilegani ora apa-apa najan to. Rapi iki. Dipun damel etok-etok Iya. wonten Mas Broto. Nadyan to Mas Broto sampun minggat. Nggih. Dipun etok-etok. Dikandhi. Sinten? Totok, dikandhi. Tok. Mas Subrata.
Iki. Den Mas Subroto, panjenengan wonten mriki to Den Mas. Monggo joget kalih kula Den Mas. Dang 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 dang. Tung tak tung. Ayo Den Mas. Saka sako ya hoya, saka sako ya hoya, saka sako ya hoya, buka sipi. Jos, saka sako ya. Ayo joget ade arep rapi kok ditontonke wayang. Emoh, ayo Den Mas. Ayo Den Mas, ayo dandan arep mantenan dandan. Ayo dandan sik, tutuk. Arep mantenan didandani. Ayo pamese kasuwun ngadeg. Ayo didandani. Ayo. Brotone ya didandani, Mas. Ya. Sing manten kakung, sing dandani ya kakung. Ayo iki Manten juru putri. paese. Dandani putri. Ayo Den Mas adewe wayahe Iya, iya. dandan. Jaluk tulung ibu juru rias, juru paes, ben lega marem, ben mari anakku. Ya. Gini. Ayo iki jan kaleng melakine wangi banget. Ayo Den Mas. Aku dadi ayu banget iki mesti. Wah, Jan. Ayo jan iki. Pancen ya. Pinanganten ya kaya ngene, entahe bebunga. Heeh. Den Mas Broto, aku selalu pengen rapi loh Den Mas, ayo. Kayak suwimen kayak sing. Ayo Den Mas. Apa kuwi Den Mas Subroto rupane kok ireng kabeh. Nah, nganggo mic to nek omongan ki. Coba madem ngarep sik Den Mas. Coba dijajale gandengan sik Den Mas. Ayo. Coba le mlaku. Ayo jan iki ajar sik ya Den Mas. Kowe wis tresno tenan to karo aku Den Mas Broto. Ayo omong apa bisu apa piye? Kowe Wis piye to Den Mas Broto kok ora wis kenal? sedan bisu. Piye Den Mas Broto? Atimu kepiye wis? Lho nek aku ya wis seneng to ora aku wis mantep tresno dhumateng panjenengan Den Mas. Yo pancene wis dadi krenteke atimu wis nyawiji dadi jejodohan. Heeh. Muga-muga bisa langgeng nganti sak lawase ya. Oh ngono ya Den Mas. Kosek kok kacamataku kok nek nganggo kok kaya ireng kabeh to jenengan. Yo kuwi Kosek. Iki. Aku ki Iki Lho iki kudu Den Mas Broto. Iki wong edan. Iki Den Mas Broto. Iki sapa? Aku arep goleki Den Mas Broto ya Pak. Oh. Den Mas Broto utusan kuwi Pak. ngomong iki. Kuwi sapa Pak? Kowe nggawa wong edan ngendi? Sik menengo sik. Sik to. Tak tambanane sih. Ah, Kowe aja dadi broto. Kowe dadi mbane wae, Ah. anakku ben seneng ya. Heeh. Ya dadi mbane. Nek emban ki lenang apa wedok? Emban. Wedok. Wedok ya. Heeh. Kowe utu Broto ya Pak. Kosek suminten. Kosek suminten. Heeh. Bolongane ndi? Wah, Jan. Sik. Heeh. Ya. Tak golek kesik ya, Nduk. Oh, Pak, tak tunggoni. Nggo pengayem-ayem atimu suminten. Heeh. Iya. Heeh. Wah, Jan. Lho kowe iki lanang to? Piye to bapake iso ora? Ah. Wes.
Wis, kaya kelambi penjara. Oh iki bulek to jebulane. Bulek. Bulek. Bulek ayo kancane aku. Kancane aku goleki Den Mas Subroto yo. Ayo kancane goleki Den Mas Subroto. Kene Seminten. Ayo. Aja kaya ngono to Seminten. Pak J. Senajan kowe iki seneng karo Den Mas Broto. Totno bulek, totno. Totno kayak bendaramu bulek. Ayo goleki Den Mas Subroto. Den Mas. Den Mas Subroto. Den Mas. Kowe engko Den nek Mas Subroto ning ngendi yo, ditekan Pak yo? kowe digawa nang omah. Den Mas. Aduh, sik endi yo? Sing endi? Den Mas Subroto. Aja ning ngarep salon anu sapa kuwi? Kene Iki no Den Mas Seminten. Subroto, Pak. Pak iki Pak Den Mas Subroto. Ayo Den Mas. Ayo joget. Joget, joget. Ayo. Joget ke Mas. Padu. Alah, kene bae. Asik. Iki Den Mas Subroto. Dong. Iki Den Mas Subroto. Den Mas kok malah mlayu ki piye Den Mas? Lho. Kok malah mlayu? Kok Den Mas Subroto ne ilang men. Pamundutan diaturke nang Anakku mulih rowak-rawek iki engko. Pak Den Mas Subroto sik endi? Rene. Den Mas Broto. Rene munggah kene. Monggo Gusti. Munggah kene Cahayu. Mriki monggo to Gusti. Kene. Ayo gameli. Dandang. Oh alah. Asik. Terus, heeh. Den Mas Subroto jan. Kumismu warnanya putih. Jan gantengnya Den Mas. Asik. Terus. Ae. Oh ya. Aduh. Den Mas Subroto. Matur nuwun. Iya. Nduk. Arep lunga nang endi? Gusti. Rene. Mbok Mban. Ae digaware Monggo Mbok Mban. Gusti, monggo kula. Kanggo nek wis sobo pasar angel nambani. Monggo tidak mriki mawon Gusti, monggo. Bule, kok dastermu gegeden to? Nika Den Mas Broto sampun wonten dalem nika monggo Tenan ora? Menika sampun wonten mriko. Monggo. Tenan ora? Todok. Den Mas Subroto. Ya Allah elah. Mas Subroto. Mandek dok. Piye Pak Den Mas Subroto nek ngerti aku ki pengen rabi karo. Iki yen nganti kesuwen eman rogomu. Bapak Den Mas Subroto nek Dak goleke usada. Mari saka kersane Gusti. Den Mas. Aku ora sudi nek disembur ya, Wan. Suminten supaya mari Suminten. Kowe elingo Suminten. Rene, Nduk. Oh ya. Air zam-zam. Aku pengen Den Mas Subroto, Pak. Tolong ya, Pak. Jarene arep disembur kok ora sida to, Pak. Aku pengen mari. Piye to, Pak Pangi? Piye aku jare arep ditambani? Antek. Den Mas Subroto nang ngendi to, Pak? Dok. Mari. Aku ditambani sik tenang. Pak. Ben kowe waras. Kowe njaluk bebono apa, Nduk Cah? Aku pengen dirabeke karo Den Mas Subroto, Pak. Terus pundi Kiai? Apike bebanane Candhi 1000 wae. Apike. Iki piye kuwi maksude? Ayo, kayak via kayak kon ngadeg kayak. Lah, piye ngadeg? Heeh. Lha iki urung edane ora mari iki. Lemen wis ngen sekarang-sekarang. Wis iki tekan sesuk selanjut pentas rapopo. Ya lah iki nek wong edan tak go mulih. Aku rasa ditambani nek waras malah stres.
Hah? Ayo. Gomleh didusi yo. Ayo gek digem mulai. Iki Ma. Emma, Pak. iki Mario. Emma. Wis bengi iki. Men. Ndang Mari. Wis Ma, aku marine ditembangke Tiwul Gunung Kidul karo Mbak Via. Ngono Ora kok. ngono. Ngono kok. Ayo. Waduh. Lah kene mayar tambane Dek nek iso. Lah iso. Ndene ora mau lho bisa. Ning ya ditukoke sak Tiwule. Nek lagu tok emoh karo Tiwule barang. Andekno mbok rewangi adus angus kaya ngono. Tiwul Gunung Kidul karo sapa iki? Mbak Via. Ya, heeh. Ini, Nduk, ya. Kemen mari sing edan kae. Iya, arep nyanyi rek kok. Ayo. Semprot. Tanggapke campur sari. Heh? Tanggapku apa? Tanggapke campur sari. Enake rebana. Hadroh apa? Heh? Hadro. Tiwul Gunung Kidul. Ya. Ya Allah, ayo. Tak pikir kowe wis lali. Mas karo aku cah Gunung Kidul eling-eling panggonan ning duwun tlatah Ngayodya sawetan kentul Sing kondang adik kaplek. Babakan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur iku kabeh papan wisata Kaya ngelingake apa wedi apa Cekae ora bakal kuciwa Mas ketoprak campur sari nganggo nong-nong gitu Tiwul Mas Gunung Kidul wis mesti pulen lan ora tak pikir kowe wis lali Mas karo aku cah Gunung Kidul eling-eling panggonan ning duwun tlatah Ngayodya sawetan kentul sing kondang dik gaplek lan diwul watu lintang apa watu kapur Babakan seni ora maido akeh sing kondang maning gunung kidul kaya ngelingake campur sari
lomo nem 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 nem. Hei. Hei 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 hei. Lomo nem. Mari. Suminten, mari. Wes bacot payu Mas, suminten Mas. Wis. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Iya. Anu suminten lagi negosiasi karo kaos biru. Wis men gak awake dhewe tetembangan kae edan ben edan. Heeh, kae jatah edan kok kae. Penak ya meloke Mas Yusuf mau bagian edan tok. Lah iya. Ayo Mbak Ainun, Mbak Niken, Mbak Via tekane Mbak Yoga ngadeg bersama nggo panutup. Apa, Mak? Leong. Oh ya. Napa? Leong. Iki Mbah Walo ya. Heeh. Ayo leong. Heeh. Heeh. Mangga Lewung. Lewung. Wung. Mbak Lewong, Mbak Via bar ngadeg meneh ra apa-apa. Lah yo ngerti iki lah yo sisan ora salinggo ngono. Nesu, moh maem. Nek karo wong tuwa. Hampir perkara ngadeg bali ngadeg meneh kok ngopo. Bir simbir. Ben sehat kok. Sapa? Bir. Simbir. Awas esuk tak goleke jeneng kowe yo. Golekno. Rencana sapa? Apike sapa? Karya lecek. Yo, lecek. Cek lecek. Pombir. Yo. Heeh, Lewong. Oke. Heeh. Ayo. Oh. Nganggo jaran Pak Gareng. Ya. Pakai jaran. Lah jenengan iku. Oh, suminten. Iya. Lama. Bendene aja lali. Oh ya yo. Godho ati. Diatungi pedang. Medeni. Nah, senenge sing dadi jaran. Beleri ora iki? Ora. Setan lho. Isih luwih beleri ilat. Beleri lah. Katanya lidah itu tajam bagaikan pedang. Bener. Kayak lo. Nyatane Ainun lahir. Ya, mangga. Sabda Pandita. Ya. Sabda Pandita lagu. Sing kedua garap jatilan. Sigibum. Jatel bonange meneng.
aku Odo ati Rinten siang telu Buta cakil metakil ngemut sikil Oh ah Oh iya iya Oh Oh ah Usaha sih usaha Usaha sih usaha Usaha sih usaha Usaha sih Bendine diserokke. Oh ya. Suwe apa ora iki? Ya. Sabda. Ya. Sabda Pandita Ratu. Matur nuwun. Wis kowe iki wis mari nah. Wis. Iki gek neruske lakon. Iki ben teruske lakon. Kowe mikira lakone uripmu dhewe. Iya, Pak De Gareng. Ya. Matur nuwun nggih Pak De, sedaya lepat. Sami, Mas. Kula nyuwun pangapunten, kathah keladuke ngatur kirang deduga anggenipun gojsekan dalu punika saestu nyuwun pangapunten. Tujuan kita menghibur masyarakat wonten ing Kedungpuh. Nggih, Kedungpuh. Kedungpuh. Heeh. Nggih, lepat nyuwun pangapunten, mugi-mugi sehat sedaya. Panjang umur kathah rezekinipun. Amin amin rahayu rahayu. Aku nganti urung jagongan bayi ngetan. Wis aman aman. Nganu sing kari wis tak gaweke meneh. Oh. Ya, wong sing wingi wae urung garing bature kok. tak peme kok. Sukses lancar selalu. Atur nuwun Pak De. Ya. Ayo Mas.